Karepe pripun? Oh, Dipati nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampeyan mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajul wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak. Malam Jemaah Kliwon wingi aku kok ngimpi. Mongko impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena. Kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki. Jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru, jejeki wong sing bengkong. Sarta gawe tentrem jagat saisine. Mongko bareng aku tangi gregah. Ora ana ing kegumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina. Negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewayana. Dadi negara sing becik, dadi negara sing apik bareng saiki diasta dening Siwa Duryudana. Ingkang nayakane pambeking Angkara budine Candala klebu nalendrane. Ngastina dadi praja ingkang ora becik, Ngastina dadi praja sing ora apik. Ngastina dadi praja sing kondhang dadi tuk sumbering angkara murka, mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalendra Ngastina lan Nayaka Ngastina tak entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandhani, ora iso dibenerke, aja kelakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina. Mungking ayuda kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungking aloka Om Antasena Simbah Pate. Iya, aku tak takon karo kowe, jane karepmu apa? Kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Astina. Blakasuta, Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing Jawata kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong, sarta aku ngelingke wong kang watak angkara budi Candala. Mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-endi, mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong angkara, kedung-kedunge wong sing tumindak elek. Mula tekaku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku para Sata Kurawa, nek gelem ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen Antasena bakal ngraman negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki, Antasena gelem balik pecah siramu kene. Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki.
Ye tenan yo Antasena. Tak sawangi jetan polowa kowe kelapan negara Ngastina pancen wong dugal kewarisan tenan. Padhe Durmagati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk pridhel awake. Medeni ta apa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye? Karepmu kepiye? Pandita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone bektiku katur ya Mbak. Oh iya Antasena tak tampa maju ana ing peperangan methuke karo putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Antasena, dasarmu apa jane? Lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina? Niatku ora arep mbedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, jejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulasara. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulasara. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketumu. Ngisine-sine lho Mbah sampeyan ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung serban karo kethu, ning atimu ledhek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan, kuwi sandanganing lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lair batinmu? Endi suci ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arepa kowe dadi wong suci, arepa kowe dadi pendhita, arepa kowe dadi resi, arepa kowe serbanmu putih, ketumu putih, ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Kok kaya dires-ires atiku bareng aku krungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku krungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban minangka dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki mengko lamisan merga pakartiku tansah ndombani pakartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, Mbak, sabar.
Gusti iki maha tresna. Nah. Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No. Kowe tau tate natoni wong mau paranana. Kowe njaluk ngapura rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita ki ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup, aja malah kowe nglincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sengkune kae wong ala, sengkune kae wong elek. Kae sing nglincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak ala Pak Dipathiku para Sata Kurawa. Nah, klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, ning bareng srawung Sengkuni dadi pendhita elek. Ha carane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati Sengkuni derek aku. Ayo. Gose. Teka-teka kok njrenyeng kiwing karepe pripun? Oh, Dipati nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampeyan mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajul wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna saya nyampurnake karo kowe. Mbah. Apa kan? Culke sik. Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Ora usah dadak mengo. Ayo mengo ngono. Antasena Piye, Mbah? aku diajar karo Kakang Durna. Pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kampitunane liyan iki ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dipati. Aku eling aku mbiyen teko ning Tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awit, dadi pendhita becik. Ning mergo srawung karo sampeyan. Kula mang jlomprong-jlomprongke, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek.
Kanthi pawedan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Tridana. Oh, kabramane bekantuna ora dituku karo derajat lan pangkat. Welah. Bener, Mbah. 100. Iya. Mbah, wonten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nggir? Aku iso malik paningali Begawan Duna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menapak-menapakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kapitunan liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-ndunungke. Muni ya? Iya. Oh, eling-eling dadi patih. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jela meneh angsluh bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning Dat Campur Wengdan. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak Allah iso disaur. Sarana tumindak becik, tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya ming sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Oh, Dik Patih. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna ta? Dislamet neraka larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa wujude geni sing jarene 1000 panah sing geni ngarcapada. Tak pikir to Tepate, senenge jagat ki ora sepiro wae. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ngibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti, mumpung isih ana wektu, mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane lho Dipate. Nelongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak pilara mangka tanpa dosa. Pira kae wong wedok sing wis tak gawe tanpa ati. Kuwi dipikir. Oh, senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Biyen ki pancen dadi lelakon, ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengkuni. Nger. Payah kula nyuwun pangapunten ora usah basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ora njaluk lho, Mbah. Bawalarya Bawatuna.
Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhari ning Sun Werkudara dhari ning Sun Werkudara den kapareng Antasena Pakde Ngastina Pawararya wonten dawuh lenggah wonten mriku nggih prasaja kemawon menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri lho layang pengunduran diri pripun wiwit dinten menika kajabela kula dados patih Ngastina mboten menapa-menapa waton Kelilanana kula nderekaken inggih menika Guru Kura Sang Antasena menika bawan sampeyan sampun kados ngaten lajeng rencang kula sinten Paman Plata Jenar Bawadurna wonten dawuh Ger monggo laturi kundur wonten negari Ngastina oh kula ugi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuning Ger kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina liripun kados pundi kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun ngasaget malih dhateng batos kula sang guru kula inggih menipun putu kula Antasena Ger kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina Ger Antasena menungso kang kaya kowe wani malih paningalih Bapa Paman Sengkuni lan Bapa Penemban Durna aku lan nrimake kahanan iki ora mbok balekke Paman Harya Sengkuni Bapa Penemban Durna ngajak piye ayo tak ladeni sik Pakde nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu selagine Simbah Patih Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngiyas karo Ratu Ngastina lho tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampeyan? Aku ora jeneng ngiyas karo kasektening Pakde Duryudana ning nuwun sewu nek sampeyan nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasarmu apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga saanu jenenge dasarku ming enteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumama ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumama ning becik. Monggo Pakde kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Bodhi Candala. Monggo aku duwe niat benerke karo tumindahe Pakde. Dadi nek Pakde wani karo aku padha karo sampeyan soroh nyawa, sampeyan Sorapati. Ora mungkin sampeyan menang karo aku. Mergo teng menendi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibarate kaya dene tangan besi. Yen mau ora dilaske. Ya ora dong irasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelong wae. Tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampeyan tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur
tok nomor ke 1. Nek kawula liyan kebrayan kawulamu ana Karang Pradesan ana ing Parden nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Nek sanak kadang mitra kawruh Sentana tumindak elek tumindak ala nalisir saka pranatane negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nuwun sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalindra sesembaning para kawula. Tumindak ngayomi marang para kawulamu, tumindak dadiya pamangku para kawulamu. Sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ana ngayomi marang para kawula. Nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik, aja malah mbok sia-sia. Makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora nalendrane. Apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyantuning para kawula? Ora iso. Sampeyan iki ijen, sampeyan menungso. Sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip. Ngono. Terus saiki nek sampeyan tumindak angkara budi candala tansah ngendhak marang sapapadane urip ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampeyan iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula brungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumulip, sing rumangkang, sing kedurungan kulit daging, kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenging pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ada? Pancen tekake jauh ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, mestina negara modern kok ana tekak. Sugih. Marat. Sugih. Sugih banget. Sugih banget. Halo. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon, ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise, ya wis sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung dhuwit nang omah, mergo sampean ratu akeh dhuwite. Gusti ngeparangake mati, ya bakal mati. Pangwasa sampean ora bakal nguri pangwasane sing gawe urip. Mula sadar, mula eling. Elinging menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangka isih dawa dibanding karo Pati Sengkuni yuswane isih enom sampeyan. Ngono. Pakde isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa. Pandhawa ki sedulur. Pandhawa ki adimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ganggu negaramu? Ora to. Negara Ngastina mesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine. Selagine-lagi nindakake ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho, Dik. Wis. Saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk matikal kaya ngono kuwi lha munyaur nganggo apa? Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup. Mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipate. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wis ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener. Iwatine Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak benerke, Pakde ora gelem tak jejeke. Monggo aku ora melu-melu. Ning aku wis ora kainan ngeling karo Pakde. Iwatine Pakde isih berkuku utawaton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono, monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampeyan dhewe, sing bakal sing nandur ya sampeyan, sing ngunduh ya sampeyan dudu wong liya, Pakde. Jagat yo Padha. Jagat pangestu.
Antasena. Apa? Sasuwene iki ora eneng menungsa sing iso natas kan wewatekaning Duryudana kejaba mung kowe. Antasena. Ayo le, cah bagus kowe tak dadekke ratu nang Ngastina. Ose, aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedan dadane Antasena. Nek nganti wonten atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi ping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke keblat papat segara gunung isine rira wengi seksene karo sing gawe urip. Ora ndiniat, Dik. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho, Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan iso nampa guneme Antasena iki aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu ki eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, lan ngerti pranataning praja. Monggo aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polaing Nalendra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa. Oh nang ndi dak? Piye iki? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Oh, Tuna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krana anggen kula sanget tresna lan anak kula pun Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng pun Antasena. Oh. Mriku. Sampeyan sing katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh inggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos gruntel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kana Barsata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman. Aku sing midana. Ratune tumindak elek, aku sing paring pidana. Patih tumindak elek, aku sing paring pidana. Durna tumindak elek, aku sing paring pidana. Paman atus pundi? Menika sae nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula mathuk, nggih, kula mathuk. Ayo, tak unggahke jempono. Taunggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena.